ketok lemes ngaten nggih. Oh, mudeng aku, iki mudeng nggih mergone seneke ra dibuka. Dadi ketok rapati semangat. Anu Mas aku arep tak buka eman-eman Mas. Engko nggonku tak go mulih Mas. Wis wong wedoke angger pengajian ngono kuwi. Samsone sing rada lemu kuwi jan. Halo. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Halo. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting. Oke. Kok kaya rapati semangat ngeten nggih? Oke, disemangati. Oke. Yo tangannya diangkat. Semuanya diangkat. Ayo, diangkat tangannya. Ayo Pak, diangkat tangannya. Rasa dawa-dawa kelekmu mampu wae. Biasa wae, sak ngene. Ayo diangkat. Yo Pak, diangkat Pak. Pak Lurah, Masya Allah. Sehat selalu nggih Pak Lurah nggih. Barakallah nggih. Insyaallah. Nggih. Ayo tangannya diangkat. Ayo sing ra gelem ngangkat tangannya kiting, yo. Bapak semangat, ayo Hadra yo diangkat. Ting gendroso. Halo. Ayo fotonen sing kok gendang wis. Pon. Ayo. Ngene kula mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Oke, yo sing ramuni gondongan yo. Oke, mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Apa-apa kecing tenan. Pon semangat nggih. Nggih. Bapak Ibu nyuwun ngapunten sakderengipun ngambali lan nyawali monggo kula panjenengan sedaya ngaturaken puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Awit saking nikmatipun saged ngempal manunggil wonten papan menika dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Sehat napa mboten? Waras mboten? Urip mboten? Kok seneke wutuh. Lho wong sehat wong waras ki disawang ketok. Wong sehat ki angger seneke ndang entek ku sehat. Nggih, tapi wong ya rata-rata ki seneke lah iya wutuh kabeh ngono kuwi kok. Paling sing ditokke wedange putih. Halo. Ngaten nggih Bu nggih, syukur datang Gusti Allah. Syukur sing paling gampang muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged mboten? Yo kita buktikan suarane sing banter, sing kompak, sing seru. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Amin. Rezekine sumulur. Amin. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak ibadah Mekah Madinah. Sing ra gelem mune untune lara. Setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Mugi-mugi kanthi syukur nikmatipun dipun tambah kalih Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita dereki tindak lampahipun mugi-mugi sedaya sing sami rawuh niki pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Niki pengajian dalam rangka apa niki? Hah? Dalam rangka? Oh. Anu ngantenan. Mbak Ega ndi Mbak Ega? Ndi. Oh, saya bikin minggir rose. Dosa kowe. Oh, Mbak Ega. Karo Mas Dito Halim. Ini enggak hadir Mas Halim. Oh ya, oke, enggak apa-apa. Anu wis mbok pikir tenan, Nduk. Sampun. Niat lahir batin ya, Nduk ya. Wis lillahi taala. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah fidini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Mbak Ega ngapuntene niki nyuwun ngapunten. Wong omah-omah ki anu nggih. Wong omah-omah niku nek kepengin bahagia yang pertama cinta sejati. Halo.
cinta sejati, katresnan sing sejati, cinta sama cinta, suka sama suka, tir padha irenge, sir padha senenge, ora kentir padha gendenge. Ngono ya, Mbak ya. Mula tresna karo bojo ki lahir batin. Terutama wong lanang-lanang kuwi, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ya. Seneng karo bojo ki aja demenyar. Demenyar niku demene nek anyar, nek jek anyare rasa dirembuk. Barang ki nek anyar dipiye-piyenekke penak. Nggih napa mboten? Nggih. Duwe motor kok anyar. Gas kenceng oke, ora digase mlaku kok. Ojek anyar kok. Nggih napa mboten? Dalan grunjal beres, tanjakan siap, turunan siap, jalan datar oke, wong jek anyar. Nggih napa mboten? Nggih, engko nek wis mulai setahun, 2 tahun, gedene tekan 5 tahun. Nggih. Cekrup wis mulai do kendro. Nggih napa mboten? Digas banter malah mejen. Nggih napa mboten? Nggo dalan gronjal lok-lok-lok. Nggih napa mboten? Cekok wis ora mentul. Tumpakan ra penak, didol ra masalah wong motor. Lah nek bojo jalke. Oh dosa kowe. Ngaten nggih. Mula mbak nganten, ngapuntene mbak nganten, katresnan sing sejati, cinta sama cinta, suka sama suka. Nggih napa mboten? Seneng anyare ya seneng lawase. Soale ngeten mbak nganten, Mbak Ega. Ketika sudah berumah tangga itu tidak seindah ketika kamu pacaran. Betul? Nek jek lagi pacarane, wow, indahnya bulan pret. Tak seindah wajahmu. Aja anyar. Pengalaman. Gimana betul? Hitamnya arang. Tak sehitam rambutmu, Pret. Halusnya sutra. Tak sehalus kulitmu, Pret. Guys, ngaten nggih? Oke. Yang pertama cinta Mbak Ega, cinta sejati, nggih, dibawa selamanya. Tidak usah mikir 2 atau 3, 1 untuk selamanya. Sepakat? Sepakat nggih? Oh, niki jamaah tekone. Monggo Bu, cepet yuk. Yo, kena ya, kena, yo. Monggo, enggak, yuk. Oke, sebentar nggih Bapak Ibu nggih. Wonten iklan nggih. Ora ana sing 16. Ya. Nah, mriki mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa ayo. Nggih. Heeh, iki rada lumayan nggih. Nggih, monggo mriki nggih. Dekat Pak Ustaz ya, barokah. Ya. Pripun? Kontang. Nggih. Niki dek mau dobel jenengan. Nggih. Bola iya to. Tibake sing dobel ora mubaleke jamaah ya wis ronggon iki. Pun warek no nggih. Bener ya, Le. Seseorang liwet. Oke, Hop bisa konsentrasi Bapak Ibu. Halo.
Oke, nyon ngapunten Bapak Ibu, berumah tangga yang pertama tadi modalnya cinta. Katresnan sing sejati, cinta sama cinta, suka sama suka, tir padha iringe, sir padha senenge. Pokoknya satu Mbak Eka, cinta dulu. Wong ki nek wis tresno, orang itu kalau sudah cinta tidak akan pernah memandang. Betul? Wong ki nek seneng ora tidak memandang kaya atau miskin, tidak memandang sugih apa melarat, putih napa ireng. Nggih napa mboten? Nggih. Ambak-ambak kados kula ngaturke nek jenengan mirsani kula ireng napa putih? Ireng. Jujur kok. Nggih. Ireng to nggih? Ireng, tapi jangan mengenyek. Bojo saya cantik. Orang ngene iki. No. Maksud saya paham nggih? Yang namanya jodoh itu tidak memandang, betul? Betul apa betul? Nah, termasuk Mbak Ega ini, ayo. Cinta sejati. Suka sama suka. Pokoknya Mbak Ega cinta satu selamanya. Nek wis tresno harus mau menerima kelebihan dan kekurangan. Tidak ada manusia yang sempurna. Betul? Nek jek pacaran sing ketok apike tok. Dicanono kok nek wis dadi bojomu asli, ngeri. Ngeri no, bojomu ki ngentutan, kok ketok. Nek jek pacarane ngentut diampet-ampet. Ya di bojone rok. Badek pakmu minggat. Masuk? Masuk nggih? Yang pertama cinta. Yang kedua nyonya punten tanggung jawab. Ini khususnya bagi Mas Halim. Tapi karena ini Mas Halim nggak ada ya mewakili kita kaum laki-laki. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih? Wong omah-omah ki wong lanang kudu tanggung jawab sing sembodo. Wani ngepek anake wong. Aja mur njolak njaluk ra tanggung jawab. Njolak njaluk ora blonjo. Enten mboten wong lanang model ngoten niku. Enten. Ora sambok tumuk aku wis ngerti. Wonge linggih kursi. Aku ki madhep ngendi? Oh, heeh. Dosa kowe. Kowe ngerti ra, Bapak? Kula tak rewangi ngene iki dalam rangka apa? Lah. Iki dalam rangka nyambut gawe. Mula kok mulai aja mbok toke wae kudu. Mbok rembug ngono. Dong ora. Wong lanang ki siji yo tanggung jawabe wong lanang wis cekel gawe, nyambut gawe, berdikari. Iki alhamdulillah Mbak Ega calone polisi. Seorang polisi nggih, Pak nggih. Polisi, tapi wae elok kaya ngopo polisi cekelane tembak nang ngarepe wong wedok tetep bejen. Mlepek. Iya. Ngalaman nggon kuwi kadang-kadang mlepek. Halo. Bekerja mencari nafkah demi istri dan anak-anaknya. Betul? Betul? Kula nyuwun ngapunten Ibu, nyuwun ngapunten jika suamimu keluar rumah untuk mencari nafkah, pidongakno, aja ora dibalbel-balbel wae. Papa di mana? Papa di mana? Wong wis dipamiti papa lagi ngisi pengajian. Ya kok. Ya wis ra sida. Nonton nggih, nyambut gawe, yo. Sing tenanan, bapak-bapak termasuk kita semua yang hadir ini, ayo bekerja keras demi mencari nafkah untuk istri dan anak-anaknya, oke? Siap? Ya, berikutnya apa tanggung jawabe wong lanang ki nyukupi kebutuhane wong wedok. Apa sing dadi kebutuhane wong wedok ki cukupi. Senengane wong wedok iki apa to? Siji, klambi anyar. Betul? Iki wong lanange kok lemes kabeh iki. Ayo, Pak. Wong wedok iki diseneng-senengke. Tukokke klambi anyar.
Lho, tontonan pengajiane seragam lho. Wong wedok ini tenan masalah sandangan jan peranjingan tenan. Nggih saestu nek ra percaya niki jenengan seragame nggo pengajian tok nek telu mesti punjul. Nah, lah iya kuwi nggo pengajian tok. Durung nek among tamu. Wah. Sapa sing ngekon mesti kei seragam. Betul? Durung nek piknik. Urung sename, urung arisane, PKK-ne. Betul? Ono sambat ae jek ra ndek klambi. Betul napa mboten? Beda karo wong lanang. Wong lanang ki nek nyandang sak-sake Pak Lurah. Nggih to Pak nggih. Pak Lurah kalih kula pun kena suwe. Nggih napa mboten? Kula kan arep biyen klambine murung ngene iki terus to Pak nggih. Lah iya ngenteni kok nggone Pak Lurah ra dikek-keki terus. Dang ora iki. Wong lanang ki nek nyandang ya umur sak-sak ngene iki tok. Modele ya segur ngene-ngene iki nek wong wedok tontonan lha. Gusti Allah. Beda seragam, beda mode. Mula, halo Bapak nek iso wong wedok ki ayo sandangan dicukupi. Ngono. Nggih napa mboten? Nek yo kadang-kadang wong wedok ki aneh kok. Wah nek njaluk sandangan sing larang Pak Lurah. Sing larang, sing elok, sing modis. Tapi nek arep dinggo kon nyopot. Itu diduwoke larang-larang ki nek arep dinggo kon nyopot. Orang. Yang nomor 2, perempuan itu identik dengan perhiasan. Perempuan itu identik dengan make up. Mula rungokno wong lanang-lanang kae. Piye supayane bojomu ketok ayu ku ya rawaten. Dang ora? Senengane nontoni rumput tetangga, kono kok lebih hijau. Nggonmu kok kering kerontang, lah kono perawatan kok. Lah bojomu rumpute remason, GPU. Kuwi rada apik, Fraskar rada resik. Masya Allah. Minyak tawon. Wis bangsa sing mambu-mambu kae. Wis. Mula niki kebutuhane wong wedok ki nek iso dicukupi, ngoten nggih Bu nggih. Sepakat mboten? Perhiasan wong wedok iki cukupi perhiasan, ngono lho Mbak ya. Engko gelang sing gedhe, bojo polisi kok gelange cilik-cilik. Masa kalah karo bojoku. Lho, piye bojoku nek nganggo nek rasa pelek ra marem. Mlaku nganti bleleh ngene. Tak gojeki kenceng kae. Kalung sak rantai. Weh. Bojo kiai kok padake wong ngasem kadowan. Ngono ya Mbak Ega ya, perhiasan kalau bisa silakan monggo. Wong wedok luwih seneng nek dicukupi perhiasane, betul? Nggih. Ngono. Hasan. Terus apa meneh sing wong wedok ora kudu telat ora kena telat apa duit. Ki wong lanang rungokno kae wong lanang-lanang kae. Pengen turumu angler. Penak ning jero kamar wong wedok duit aja nganti telat. Nek urusan duit Pak Lurah wong wedok hitungan keranjingan tenan. Saestu. Mbok Ega iki ketok ya kaya mboke iki model. Persis. Ku ketok banget kaya mboke persis. Lambene teles. Nggih, wah wong wedok ya lho. Tenan darake duit wis tengah kancinya. Kalingan ngono ning ati loro kowe. Elong 20.000 mudeng kok. Mudeng kok Mas Ulifa, mudeng. Elong 20.000 nu mudeng kok kelong 20.000 to ya. Lah kok ngasem ku ya sakmono kuwi. Memang tak jikuk 20.000 tak nggo tuku rokok. Wong aku mau ning kono ora dikeki rokok. Kaya gon crita apa none kok Mas. Mbok. Yen iki panitiane paham ora ya ora ngerti. Gara aku ngomong apa anake kerong 20.000 tak nggo tuku rokok. Ngono ya bojoku mudeng kok.
Rokok-rokokan marai boros. Kalau kenal pot nganggur lho. Apa ya wong lanang kon ngemut kenal pot nyonyot cangkeme. Kula peringatan bagi ibu-ibu, halo ibu-ibu. Nek bojomu mur senengane rokok ya ampun disengeni. Sake. Dong ora. Dong ora tak tembungke pakmu. Wong lanang ngene dadak dingenek-ngenekke. Onak-onak yang bendino. Sekian wonge krasa wong wis lonjor pokoke. Wonge cerak lawan pokoke. Wong lanang donak-onakke ngrokoke dingenek-ngenekke. Akhire bojomu pancen mandeg ngrokoke mandeg. Tapi senengane ganti. Ganti senengane wedokan lho piye. Piye pilih ndi? Lah iya. Kula ngaten nggih Bu nggih. Wit wong wedok duit aja nganti telat. Wah. Kula nggih ben telat pisane sida kena resiko Mas. Turu njaba. Rawor aku. Wong iki turu dhewe-dhewe. Orane macet. Ngaten nggih Bu nggih, wis memang ibu-ibu iki nek darake duit hitungan tenan. Wis beda karo wong lanang. Wong lanang iki los. Betul? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Dimanapun tempat berada, non di papan panggonan, wong lanang ki mesti mropol. Ora ana wong lanang util ora ana. Sapa? Sapa? Ayo nek kita tetep aku bela wong lanang. Ayo le aku tak munggah le. Oke, saya bela bapak-bapak. Oke. Malam hari ini kita laki-laki harus menang, oke? Mosok wong lanang kalah terus. Apa kowe moto aku terus ngopo kowe? Halo Ibu, Bapak niki pengajiannya santai mawon nggih? Mboten sah tegang-tegang. Oke? Wong jenengan wis tuwa. Oke? Sing persiapan tegang gen calon ngantene. Wis tau. Yo, tapi anu Pak, tetap aku rawani nutuke. Sehebat apapun kita laki-laki tetap kalah karo wong wedok. Ngapunten Pak Lurah. Kula mboten sida nutuke niki. Mboten wani kula nek karo wong wedok tetep kula kalah. Kalah kula wedi kula. Nggih. Wong wedok tetep memang nang nggon donya niku golongane makhluk sing paling kuat niku nggih wong wedok niku. Ras terkuat. Nggih. Ngeri wong wedok ki ngeri. Ngedarake wis cincing karo nduding niku aja mbok lawan. Nggih. Nek kula lebih baik mundur teratur. Oke. Ngaten nggih, duit jangan sampai lupa. Memberi nafkah kepada istri dan anak-anaknya, oke? Oke. Kemudian ngapunten Bapak Ibu, wong jenenge wae omah-omah. Kula ya saelek-elek kudu duwe omah. Nggih napa mboten? Termasuk Mas Halim iki, nggih, Mbak Ega. Nggih. Aja kesuwen nggone melu wong tuwa, aja kesuwen nggone melu mara tuwa. Nggih napa mboten? Teng pendu-pundi kula matur Pak Lurah. Penake melu wong tuwa, penake melu mara tuwa nek wis omah-omah iki pol mur 3 sasi. Nek di anyar ngono gur ditoratari madang kena. Nang mangan kono. Ngono kok nek wis punjul 3 sasi munine beda adine rong mangan. Oh pengalaman deh. Oh. Lho kula iso crita ngene iki mergo ngalami. Mula tak critakne aja kaya aku. Rungokno, ga. Ki lho pengalaman melu mara tuwa, Nduk.
Urip koyo arep muter-muter. Oh, 5 tahun lho. Melu moro tua 5 tahun. Kaya arep tak tekak-tekak kok. Lah iya mulane kuwi tak omongi mumpung kowe rung kebacut lho. Ngono lho, dong ora iki. Oh nek jek anyar ngene iki wo apik kae, omongane penak dirungokke. Kok anggere punjo 3 sasi ngono kuwi. Wes sing diceritake mur pitik gering. Wong nganten anyar karipen pisan sing muni banter nduk gedhok. Dalem Bu iki pitik kok cekuk ya apa gering. Lah nek sak omah melu mara tuwa sing krasa sapa? Lah. Lo langsung mulai 2 dino. Ora bali. Tenang aku ning ya bali neh. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Nggih artine gini lho, ibarat wong gondelan. Wong gondelan kuwi nek sing digondeli ora kuat, sing gondeli kuat ya ambruk. Masuk. Sing digondeli kuat, sing gondeli ora kuat ya tetep ambruk. Maka dalam sejarah Bapak Ibu, halo. Dalam sejarah hidup berkeluarga, kalau satu rumah ini lebih dari 1 kakak, sudah tidak nyaman. Ora sithik anak mantu jodaan karo mara tuwa. Enten mboten? Teko ora wong iki. Teko krudunge seragam. Tugune seragam wonge mau tekone sing keri pokoke rombongan keri. Lho wonge ngulake aku terus kok. Halo. Masuk nggih. Monggo Bapak Ibu, Mbak Ega, Mas Salim, ayo elek-elek omahe dhewe ngontrak ra masalah. Nggih napa mboten? Ditarget sekian tahun harus punya rumah sendiri. Kula teng pundi-pundi matur aja nganti kalah karo manuk. Pirsa manuk. Manuk kuwi nek arep kawin ngopo sik? Lah iya gawe susu sik. Sing jenenge kewan wae arep kawin. Kewan sing jenenge manuk arep kawin kuwi gawe susu sik. Lah kok menungso kuwi lho. Kawin sik lagi bingung golek nggon. Kuwi lah ya kelakon menungso kalah karo rungokno ga. Dong ora iki. Dong ora. Nah, mula kuwi ngomongno karo masmu. Ya. So, we tak kei bocorane mara tuamu ki rada galak. Ngerti no aku. Kok sok tahu iki mu balik sangar lho nduk mangsamu ki. Rong kok ngerti nek aku kondang Mas Liwan. Halo. Nggih, ngeten nggih. Anu niki kula dobel kok, Dik. Nggih, kula dobel kalih kebak keramat niki. Lho sakniki kula nembe laris-laris kok, Dik. Iya wong nembe kondang niki. Nggih ngapunten lho Pak Lurah saniki pun beda lho aja kaya ngene. Jangan kan yo. Lah nek kuwi ya mbok. Begitu. Berikutnya apa? Lingkungan yang baik. Mbak Ega, Mas Halim dalam berumah tangga itu kita butuh ora mur omah tok. Omah ning ya kudu ana lingkungan sing apik. Kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Mbak Ega, Mas Halim ku nek kowe wis urip ning masyarakat rukuna apika karo tangga teparumu, duwenono lingkungan sing apik. Kowe urip ning alam donya kaya tangan loro iki. Tangan loro niki lho, Pak. Halo. Tangan loro niki ketoke beda tapi kompak. Serasi, berbeda tapi dinamis. Ning masyarakat ya ngono. Nek kon padha ora iso. Masuk. Tangan niku ngapunten, nek tengen ning ngarep mesti kiwa ning mburi. Ya.
Mandi iki anggar wong wedok nganggo klambi lorek mesti ngene. Ora kono ora kene. Dosa. Halo. Masuk nggih? Mang pirsani kula. Dilihat saya. Nek tangan tengen nang ngarep mesti kiwa nang. Dilihat. Oh. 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 Oke. Beda tapi indah. Podo tapi nggak enak dilihat. Lihat. Oh. Orang wani ngarepku galak banget ketok ya. Galak ketok. Oke, paham? Paham maksud saya? Artinya apa? Hidup bermasyarakat harus senang berbuat, harus senang berbuat. Ojo dumeh, jangan merasa kau paling kaya, jangan merasa kau paling hebat. Jangan merasa kau yang paling pinter, betul? Ning kaya tangan iki lho entengan. Dengan siapapun tidak pilih kasih, ora pilih-pilih karo sapa wae. Oke? Tangan iki mang pirsani. Karo sapa wae gelem. Karo pejabat masuk. Dendas. Betul? Betul. Kalau rakyat sing paling rendah gelem moro. Yang dianggap paling hina dan corok gelem. Ngapunten kula pokoknya los. Saya nggak malu karena ini ilmu. Masuk. Masuk. Tangan ini berbuat baik kepada siapapun dengan tidak pernah memilih-milih. Walaupun Mbak Eka bojomu polisi. Senajan kowe sarjana pendidikan guru. Nggih mboten? Nek wis neng masyarakat semuanya sama. Dong ora? Dong ora? Maka pesan saya Mbak Eka, ketika kamu nanti sudah hidup bermasyarakat, jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di tempatmu. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh di tempatmu. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling hina di tempatmu. Oh, dong porah. Anu kowe sing ngisi wae kowe. Kowe dosa kowe. Ayo, kowe iki tukang tip itu gamun tes suara. Halo? Masuk Ibu? Contohnya niki. Nyon ngapunten. Hebat kaya ngopo kowe usah ngundang sakmene iki akeh. Jangan pernah menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di tempat ini. Sing gelem masang panggung, masang brak iki. Sapa nek ra bangsa Kurawa-Kurawa kuwi? Hah? Gelem Pak Lurah ting petangkring ning dhuwur masang ngene iki. Maka acara ini tidak akan berjalan tanpa orang-orang yang kau anggap paling termasuk mubalek iki. Mubalek iki ketok elok iki mergo tukang sone. Oke? Iki tukang sone anu tukang sone iki srek karo aku didudotek ngono telakku jiglok. Dipateni kok ngono aku nyente-nyente kae. Masuk. Maka Mbak Ega, sehebat apapun kelak kalian sama suami hidup bermasyarakat sebelah tangan ini. Jangan pernah kau pilih-pilih. Sing tak tekani murgon kene tok. Sing tak tekani nggon pipi tok, dilus-elus, dicelaki, dibengesi, dikei pupur. Ning wong-wong sing mbok anggap jelek
Orang-orang yang kau anggap miskin tidak pernah kau datangi. Silit ora tau mbok ambah. Betul. Betul. Sing mbok ambah mur nggon rai tok, nggon sing penting-penting tok, kene mbok anggap ora penting. Ora tau mbok resiki. Betul. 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 Ambok kowe ayu kaya ngopo? Kecing. Aku jejer ega kok celentang-celentang ngono. Anu ega ki ketok ayu nek isih ora tau cawe. Loso Mas, aku nek isi loso Mas. Los mu balikin apik ngene iki Mas. Boleh ya los. Los Mas. Setengah 10 Mas. Iku karo Wandi. WA bro. Wis di WA. Omongno cek 2 jam ngono. Nggih. Masuk nggih Mbak Eka nggih. Dadi ayo Mbak lingkungannya harus baik. Nggih, tangan iki wentengan. Kono ana pengajian mangkat, kono ana wong rewangan mangkat, rewang kono ana kepentingan mangkat entengan tangan iki. Wis semuanya didatangi. Betul. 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 Wala takun kal udunaini. Mbak Ega, engko nek kowe wis urip ning masyarakat Bebalan Agung aja kaya kuping loro iki. Kau mempunyai sifat egois. Kita cerak ning ra tau gathuk. Oh iso ora kowe ngobahke kuping kiwa karo tengen. Enten mboten? Enten mboten? Mboten enten. Iki omah guru, sakmene iki coba nek kira-kira kowe ra matuk karo tanggamu. Siji omah kene, siji omah kono. Angger kono arep metu dadak nyinguk ngene. Wah, menungsone kae ning omah to. Sing kene ngendi tak antenane ra mungkin liwat kene. Mumbulo. Metu gendeng. Masuk karo kula. Lingkungan yang baik bisa diterima. Cetha. Minum sik nggih. Oke. Mimi sik. Susu. Nggih, susu. Dan semangat nggih. Nggih, memang susu niku manake semangat kok nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng Mas, disoteng Mas. Dicerake Mas. Susune kan kita gede. Aku nek arep ngombe susu tak nggo dolanan sih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tergerak deh. Jenengan boten sah pengen. Boten nggih. Halo. Berikutnya Mbak Ega. Halo Mbak Ega. Punya kendaraan. Di zaman modern ini wong omah-omah kudu duwe kendaraan. Nggih. Tidak harus mobil. Syukur duwe mobil alhamdulillah. Ewatine ya sak duwene disyukuri. Karena apa, Bu? Pak, hidup di zaman modern ini tanpa kendaraan ndak bisa jalan. Soale wong sakniki beda karo wong biyen. Jangankan kita bocah-bocah sakniki nih lho, lempoh-lempoh. Betul. Sekolah niku lho kon numpak fit wis do moh zaman sakniki. Betul. SMP bayi cengir wis kon nukokke motor. Betul. Betul napa mboten? Kula nyuwun ngapunten Mbak Ega, ayo diusahakan dalam rumah tangga kita ngapunten punya kendaraan. Kemudian nyuwun ngapunten terakhir niki penutup. Cepet tak niki ya. Lah perjanjiane mur sedhil napa? Nggih. Mbuh. Mboten niki namung sedhil mawon. Danane mepet tok nggih. Nggih mepet. Ora wis bacut. Bacut dilem kok. Iya, sing di omah wit mau ora bereaksi meneng. Keturunan Mbak Ega
Ngaten nggih, keturunan itu penting. Nggih. Di dalam berumah tangga nanti puncak kebahagiaannya ketika sudah punya anak. Betul nggak betul? Kula nyuwun ngapunten Mbak Ega. Mangke mang matur kalih garwane jenengan sesuk nek wis sah nek kowe arep nggarap PR. Wis iso urung. Lah iya. Belum mbok menawa urung. Nggih, mangke Mbak nganten kalih Mas nganten sesuk nek wis sah nek arep nggarap PR niku resepe siji wuduwa. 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 Oh dosa. Wudu kok wudoho. Wong kula mature wuduwa. Oh, tenan ta Mas? Wudu kuwi lho Mbak, wudu. Wudu Mas Halim wudu, Mbak Eka wudu. Wudu terus engko salat berjamaah, salat hajat 2 rakaat enggak usah banyak-banyak. Oke. Nanti rakaat pertama Mbak Eka, eling-eling lho Mbak iki nek ora bolo gak tak kandhani. Kok nek Mas Halim dadi imam, Mbak Eka dadi makmum, engko nek bar maca Fatihah maca Al-Kafirun ping 10. Rakaat pertama. Nanti rakaat kedua Habil Al-Fatihah membaca surat Al-Ikhlas ping 11. Paham ya aja nganti lali iki penting. Lah engko nek wis rampung salam tengen salam kiwa, cium tangannya suami bantu baca Quran. Tidak iki do ngopo? Gusti Allah. Kene iki ngandani calon nganten kok wis sing kemrengseng iki ngopo? Oh ya wis monggo. Lah ki gunane ngundangku balik apik kon ngopo? Wah, jan iki angel tenan nek wedokan kene iki jan. Angel tenan. Ngono ya ndak wis aja mbok gagas iki aja mbok gagas. Kowe gagaso aku, oke ya. Tadi rakaat pertama Al-Kafirun 10 kali, rakaat kedua Qul huwallahu ahad ping 11. Habis itu baca Quran, tidak usah banyak-banyak 3 juz saja ya. Iya Mas Sulifan niki. Ambok ngene iki mau rasa ngundangmu balik wae. Aku langsung mangkat rono ya. Nah kene mau dipai dosa. Mana ya Mbak ya? Baca Quran ya 3 juz, habis itu baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allah ping 3000 ya. Wis ganti dino. Ya wis anu sesuk sakarepmu ya Nduk ya. Sakarepmu lah. Oke, los ngono wae lah. Ngono wae Mas iki angel tenan kok Mas. Nanti wis ya wis monggo sakarepmu. Nggih, catuh niku. Nggih. Nggih, ngoten nggih Bu nggih. Dadi ngono ya Mbak Ega ya. Dadi sesuk wis monggo lah yo umpamane kowe ora selak ra kuat yo wis langsung ngono wae lah. Allahumma sholli wa sallim ala plek nyandak rai Sayyidina wa maulana Muhammadin plek nyandak dodong. Tapi tutup nadi. Sangkur arep nguruknya. Kok ndak dipaidunne. Ngoten mawon Bapak Ibu, sing penting malam hari ini kita ikut mendoakan Mbak Ega sama Mas Halim. Semoga semuanya nanti dari awal berjalan dengan lancar, mendapatkan keridhaan, rahmat, berkah saking Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Pokoknya sukses selalu Mbak Ega Mas Halim, sukses selalu, lancar selalu. Lah ngaten ta nggih? Pun ngaten mawon Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken. Oke. Wes iki do ngopo? Nggih. Maten Bapak Ibu, maten nggih Mbak Ega ya. Selamat sukses selalu. Salam buat Mas Halim.
Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf ya Bapak Ibu nggih. Oke, terima kasih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.